matur keluarga ageng pakawuri wilujeng mirsani. Yeah.
Wes pokoknya bahagia ya. Kudu bahagia. Harus bahagia. Nek ora bahagia awake dhewe mesake Pak Dhe bagus. Lah iya, ora bahagia, ora bahagia kepiye? Ora ya wis kompak to iki ra. Kompak. Senadyan to klambine iki ana sing putih, ana sing ireng, ana sing oren. Iki mujudake pesemon. Wah, pesemon. Mujud, pesemon. Ayo, ya wong kuno banget aku. Iki ra mewujudake kekompakan. Ya ta ora sah kowe kok terus abang ireng kuning terus dadi pecah belah jenenge piyai seni ngene iki ya ngene iki. Belajar puluh-puluh anu apa apa? Bersatu, berbeda-beda tetapi satu. Nah, pola iya. Kok berjajar puluh-puluh. Terus ke. Ayo. Epa bunga ing ati sah mati antuk pograhane Gusti. Pun lumadi, pun lunas. Mugi-mugi paguyuban pakawuri. Betul. Reno yang penggali. Amin. Wonten kekiranganipun nyuwun pangapunten.